Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wasbihi nasta'in ala umuri dinwati. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Amma dumateng para sedherek kula sedaya kakung Smarowi ati-ati kula sedaya dipun tepangaken nggih kawula menika ingkang diwastani Raden Bentol. Ananging kawula namung nggambaraken Raden Bentol. Raden Bentol selawi saking tanah seberang wonten ing tanah Jawa kedayanganipun badhe hanjar-hanjaraken agami Islam. Ananging ing ngriku Raden Bentol ireng kembang rawat-rawat mbok sinambi bakul. Sok-sapa wae sing wani lan bisa mbabali duwe ing tanah Jawa bakal tak belajar bumi sasi dening semangka. Salajengipun Raden Bentol manggi kali Bambang Amungtani. Napa leres Bambang Amungtani panjenengan damel urut dhewe patembu. Sok-sapa sing bisa lan wani mbabali duwe ing tanah Jawa bakal diganjar duwe sasi dening semangka. Iya nggih. Pancen bener kandhane sapa nggih? Jeneng sira kok malah badhe wani mbabali duwe ing tanah Jawa iki. Kula kang dipunastani Raden Bentol. Ya, yen pancen sliramu wani babati duwe ing tanah Jawa bakal ora ligarane bakal tak paringi pusaka Wilimo Cacahe. Ingkang angka 1 Maesa Sura, ingkang angka 2 Sura. Ingkang angka 3 Rakit Sura. Sing angka 4 Cemati Sura yen dengan sing angka 5 ya ki Amrit Sura. Lima-limaning pusaka iso mbok mbabati duwe tanah Jawa kanthi resik. Besok iso mbok manggon anak butuh kaya nggih. Pusaka badhe kula suwun. Pusaka dipun tampi dening Raden Bentol dipun mila babat wonten ing sak lir-witane Demak menika. Mengalir-mengalir damel dusun adusun. Mengalir-mengalir njul dusun adusun. Ngantos mandhap mengetan munggah gunung medhun gunung kertos ing riku Raden Bentol kertos wonten dua plebet sak lebeting dua Raden Bentol rumangsa sayah Raden Bentol ing riku nindra Raden malah nyopeno panggih
wanidya ingkang ayu sanget. Wanidya dipun para-para dening Raden Betul. Ngantos Raden Betul ngedalani komoni. Komo dipun krik-krik dibucel wonten ngereng-ngerengi gunung salah kedadosan dados asu blang yuyang sugeng sinarita. Nggih. Raden Pendol wonten ing tanah Jawa mutra mboten piyambakan ing gadah gandingan inggih menika ingkang nami Raden Tembeng. Ananging Raden menawi boten kula undang ngangge gendingan piyambakan menika boten purun medal. Yesubi kula tak ajar-ajar gending supados Raden Tembeng menika piyambakane purun medal. Wiwit biyen mula aku ora wis kanca aku wis tawa tanpa padha aku regaso urip wiwit pasine kowe dijaoke karo priya bagus sing padha jogi ora nyono lan ora nyewa yen diramu aja terusno. Kuwi jek mbok kurangi. Mbok korupsi kok ora duwe tok Thomas. Iya. Lho tekan gending kok mbok kurangi. Dak jono tutuke ya, Mas. Kok ngertine suarane entek dadi ora tutup. Iya. Pinter aja anakku itu anu iki. Sing Ulah. Anjane iki lagu lagu sing aran wis dadi lemah. Heeh. Bem. Inggih kula Kang Mas Raden Pentul. Nalika semono sliramu tak ya wis tak kandhani Bem aku tak babat ning tanah Jawa. Nggih. Yen wis rampung sliramu bakal tak kandhani. Kok kagungan janur gunung panjenengan nimbali dumateng Raden Tembeng. Sajake wonten kawigatosan. Ngene ya, Mbok iki carane anggonku babat-babat wis rampung iki malah ana wigati jare. Wonten wigatos menapa Kang Mas Ana wigati sliramu, aku lan sliramu iki mau diundang karo Bapak Toto. Bapak Toto. Karo Bapak Toto Effendi. Oh, nggih. Bapak Toto Effendi iki mau diweni sekolah putrane loro. Oh, ngaten. Ah, lanang karo wadon. Oh, kedono kedini. Kaya mangkono. Mula kowe lan aku iki dijaluki tulung. Kowe dadi tuwa-tuwane ing tanah Jawa. Dijaluki tulung kamangka yen kowe isih nganggo jeneng Pendul lawan Tembeng iki rasane jek kurang jam. Nggih, sedaya para kawula menawi badhe nyuwun pitulungan dumateng kula lan panjenengan. Rak nggih ewa lan pekewo. Mila kula kalih panjenengan prayodinipun kan busana kemawon. Apike ngene yo, Mbak. Kowe karo aku nylamur laku. Ngaten. Kowe tak paringi
Asmoyo kuwi legeye. Nggih. Aku kaki legeye. Oh nggih, sampun pas lan cocok. Menawi kula kalian panjenengan menika ganti asma kali lan sak sampunipun panjenengan kalian kula niki ganti asma kaki legeye lan ini legeye. Lah kok malah tansaya ganter-ganter penjahipun lho kaki. Ngaten dipun tenggong nggih kaki. Iya niki. Dewa nata-nata kang Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Wonten tamu. Mulai nang pencak ganten biasa iki ana tamu. Monggo dipun dangu piyayi saking pundi asmanipun sinten? Iya niki. Nuwun sewu Bapak saha Ibu kok malah dambyak wonten kanjeng panggenane kaki dhewe. Dalah niki dhewe. Saking dusun pundi lan diparingi asma sinten Bapak? Saking dusun Perduwitan. Bapak Effendi. Ibu paling asma sinten Bu? Ibu Mariani. Ibu Mariani. Yayine lembu subur-subur. Lah niki putra putrine kok jajak niki menika dadi jajak menapa nggih menika? Nun sewu dalam talangaturipun Bapak Effendi. Nggih, monggo. Setunggal silaturahim kaping kalih badhe maringke utawi nitipke putra putrinipun. Wonten kaki legaya lan ini legaya amarga kagungan sengkala Kediri Kedono pun ruwat kaki legaya. Kados ngoten. Nggih. Nini legaya. Kula kaki. Sliramu sak lawase 20 taun ora nate Wonten kagungan putra putri. Iki malah diparingi putra sing semene. Injil dipun titipi putra malah kalih nggih kaki. Bapak Effendi dalah Ibu. Panjenengan nitapaken dupaten putra panjenengan menika sampun ikhlas. Nggih, menapa sampun ikhlas ae. Menawi sampun ikhlas badhe kula takmok nini legaya. Ibu nggih sampun ikhlas. Derek mami kene. Bapak Effendi jeung Ibu kok menawi griya tasih wonten tenggamelan monggo kula aturi kundur asal Sana memuji amretan rameso sami ini lagi ya Injil kula kaki selawase iki setengah kilo iki kanggo wong loro iki cukup kilo kok ngisi-ngisi kula. Ana wong pirang-pirang kok ngrebeg perkara beras. Kula dhewe niku nggih bingung. Lho kok ngerti wong kula niku kalsamer 20 taun mboten duwe anak nggih. Kaya mangkene. Lah iki mau anak loro kok dititip napa ya nek berase sekilo 15.000. Mula kuwi ya ini. Nggih, sakniki ngeten lho kaki. Kula lan pendang kok sampun kagungan putra kekalih. Iya. Ning tak sawang wit mau iki bocah iki kok wetenge kok koroncongan. Mulane kuwi ini mula sawang kok apa ya ngelih apa ya. Nika tenggurian teng telo dibedol riyen. Yo coba kae dijak adang apa kae di saanane kae. Kula tak godhog banyu jenengan bedol telo lagi. Yo. Kono yo. Wonten wingking nggih. Kono digodhog bocah dulu ya. Ayo padha godhog banyu kene lho, Nduk.
terus. Kene tulang-tulung suaraku sentek malah ke HP tak suwagi lho engko. Pancen sentimen karo aku iki kok sing kene wis tulang-tulungane malah nggih mentelengi HP terus. Iki mau kepiye lek ndodo aku iki mau adang. Urung umpet wis ketumplek. Ora ana udan, ora ana angin kok yo pecar-kacer kabeh dandangku. Aku nganti ndelik ning jero omah sing sakmono gedene kok yo pecar-kacer. Aku nganti mlayu ana sak ngisore tebu. Tebu sing pirang-pirang hektar kok yo korak karek kabeh. Kowe mau apa to, Nduk? Macan. La ilaha illallah Gusti mau ke roh macan. Lah kowe roh apa nek? Sami mawon macan ndak wae Gusti nek ngono aku kelingan. Kowe iki mau duwe sengkala. Ya Allah Gusti, kaki legeye wis ora sida bedol telolah kaki. Anakku iki lagi ana bebaya kaki. Ini legeye. Kaki legeye. Nggon kok malah dosa basi koyo ngene iki ono kedadian opo? Ngaturaken katiwasan kaki legeye. Apa iki? Niki wau kula ra nggih mesake anak kula do ngelih wetenge. Kaya ngono. Kula niku awadang mboten enten udan mboten enten angin. Dandang kula ketumplek kaki. Ini legeye. Kula mboten saged ngliwet. Ya. Terus kula mlayu teng jero omah. Lah yo nggih sami mawon omah sing sakmu gedene iki kocar-kacir. Mula ngene ya Terus ini. kula nggih mlayu meleh ngisor tebu. Terus kabeh. Nggih tebune wau nggih kocar-kacir Ora napa sing mboten ketok. Wah, ora Terus kula sida. tangkleti kaki. Ora sida nebasno. Anak kula niki wau kula tangkleti jarene ngerti macan. Dadi kula niku nembe nggono menawi anak kula kekalih menika anggadhahi sengkala kaki. Ya. Ini legeye. Nggih. Ojo sak-sak ngene ngantimu. Nggih. Pancen bocah titipan iki mau bocah duweni sengkala. Mula aku tulung dikono pusakaku iki. Mboten nggih kaki nggih kaki legeye. Kaki legeye. Ini legeye. Menika. Ya. Kaki natesaken. Ya. Iki senajan tomong janur kuning Nggih. nanging wis tak paringi aji sanget. Oh, menika janur kuning Oh, iya, sampun iya. dan paling asma Aji Sangut. Hmm. Monggo dipun kalongaken Iya. putra panjenengan kaki. Kali ini janggane ya. Nggih, ini. monggo. Ini legeye. Kaki legeye. Katon kepiye ini? Kula nyawang anak kula sing wedok katon mencorong, sing lanang aurane nggih ketok ganteng. Cocok niki nek anak kula niki irunge rada mancung ning sithik. Najan kuninge niku mboten kuning emas, ning kuninge janur kuning. Ning janur kuning menika sinar cahyaning Gusti Kaya Kang mangkon. Sang nyawiji dumateng anak kula. Niki ngeten teng mawon Kakung. Ninik piye ini? Jumbo kalian kula lan Kaya panjenengan mangkon. sami nylamur laku. Kados pundi menawi putra pindhan paringi jimat asma. Mula kuwi arep tak selamoe ra Monggo iki. Cetha ta ora? Cethamu nek pisan abang aku cetha. Sari Prawan Jelagur. Bintang Maulana Joko Jelagur. Ini lagi ya. Kula kaki najan sampun pinan Kaya kawin janur mangkono. kuning lan sampun pinan paringi asma Prawan Jelakur lan Joko Jelakur. Nanging Ning ati kula niku tasih sumelang kaki. kula ki aku arep pamit ya. Menawi panjenengan makarya wonten Kutaraja, gek mangke kula umbah-umbah teng Lepen. Lah anak kula sing jaga sinten?
Monggo bocah iki nembe nandhang sengkala. Mula digoleki kanca rowan. Oh iya ya. Jane iki arep ning Purworejo arep golek kembali. Anjir, lah kula niku rak boten nate gadah putra. Oh iya, monggo. Kula ewo. Monggo tak undangne karo tangga-tangga. Lho. Kepiye iki? Rumangsaku ki aja tanggo keparo. Wong anak kula niki rak nggih lamur lah. Oh iya. Benar mesti pirsa. Oh iya. Ya, nini legi ya. Nggih. Kabeh putra-putrane kuwi duwene sedulur tuwa sing ora Anak katon. kula niki gadah sedulur papat sing boten ketingal. Kaya mangkono. Ampun dipun timbali Kula kuwi mawon. arep tak kon jaga karo putra-putrane. Monggo kaki nggih monggo. Kula ya wangi-wangi ndedonga ya ini. Nggih. Sophia amarah mutmainah. Ayo mah. Sophia amarah mutmainah lan alwahku kabeh. Kowe tak kon jaga karo putri lan putraku ya sanggup ya. Ya yen pancen sanggup jogon putra putriku aja nganti ana bebaya apa ya. Nini legeye Kula kaki. cukup semono aku njaluk pamit menawa Kutaraja mbok menawa omah ana bebaya. Enggak griko lemah kaping telu nyambato karo kaki legeye aku bakal teko ya iki. Monggo Ya kaki. wis. Ayo ya padha lugo dampar kencana. Ayo Panados.
Lho anakku ki mau ana ngendi? Kowe kok templong rumah sampe ya. Anakku Joko Jlagur karo Prawan Jlagur. Kowe ki mau ora yo nunggoni to Le, kok malah padha ora ngerti ki piye to yo. Kok malah kok ngeri sak nangis. Iku mono anak titipan, ora anak anggonku gembol. Lah nek kaya ngene iki terus piye anggonku matur karo sing kagungan putra. Mongko kaki legae wis paring pitungkas. Yen ning rompok ana bebaya apa aku kudu ngedruk lemah kaping 3 ngaturi rawuh kaki legaya. Kaki legaya enggal kondur kaki legaya. Satro ning rompok lagi wae ana bebaya kaki legaya. Nini legaya Ngaturaken katiwasan kaki legaya. anggon aku ketungsang kesandung keslipet. Ngomah ana bebaya apa nih? Salebetipun kula njaga putra kekalih Prawan Jlagur kalan Joko Jlagur. Ya. Kula niku wau nembe wangsul saking Saben. Kaya mangene. Kula ngantok kaki sak lipan. Sak kedheping netra kula Kak Putra ndika anes saking pantulu kula kaki legaya. Ini legaya. Putra emang putra titipan. Inje kula ngertos kaki legaya. Mengko yang ngomoran ibu. Takon aku ngomong apa nih? Kula piyambak nika ugi bingung. Nanging rai pinanutuh dumateng kula wanita kang sampun sepuh kaki legaya. Iya. Samangke antun gawe kemawon. Kula tak munggah wonten ing sanggar pamuja. Ini Panjenengan Upati Putra Joko Kekalih. Sampun ngantos kondur nek boten pinanggih putra kekalih kaki. punggawa nang sanggar pamudyan ini. Sofia amarah mutmainah lan alwamah. Kowe takon yo putri lan putra anane malah murca ora karuan. Mula ku yo nger ora ana sing bisa nemokake Sofia amarah mutmainah alwamah. Sing nyidra putraku mumpung durung ada tututana nger. Sofia hamarah mutmain lan alama. Kowe tak kono sing nyidra karo putraku kok malah bukan sing semenik iki. Apa bener iki sing nyidra putraku lho? Ya, yen pancen bener iki sing nyidra putraku lebono kuwi kanggo aku kekuatan ya. Mandek tejo seluk-seluk tejone nyar katon gemblundung kaya iki malang-malang wis saka ngendi pinangkane sapa sing dadi arane wong gedhe kuwi ana barang tambuh marang iki tanah pulut Jawa iki ora ana loro ora telu ngomong saiki aku sing kena diarani Sri Bathara Kala Yak Saito ya Raden Gembong Kameja sing dadi arani balik sapa itu sapa di papan panggonan oh iya dalah ya wis jamak eling dalan takon timakon yen tambuh marang aku ya aku sing dari kaki legek dalah dan aku nilai legek kowe lah kalah miras pantes keberan wae bisa warep karo aku ya yo ing papan kene aku arep nagih janji marang kowe lah dalah nalika secara ing tanah Pulut Jawa jatang pangane Sri Bathara Kala Yak Saito ya kaki legek ana marang aning yo kene sakwise aku mlebu ing desa Werduwetan kene ana pawongan
sing jenenge Bapak Toto Effendi. Adalah Ibu Mariani. Bapak Toto Effendi hang duweni putra loro cacahe. Heni Novitasari adalah Zendi Bintang Maulana. Sing kena diarani bocah Kedono Kediri utawa Kediri Kedono. Haninjuk gini sakwise kadah kala mangsa ora gawe tetep ayem sak jerone bokar batu, malah kaporo gawe sangsaran sak jerone bokar batu. Rasane panas, pedes, parah. Kowe kok gawe gak gelem. Bathara kala gelap sayu to. Bocah loro iki wis dipasrahake marang kaki dhewe dalah milik dhewe. Malah tak paringi aji samut. Mula mbok tadah kala mangsa ora ndadekake wareg sak jeroning waduk. Aneng malah ndadekake pedes, panas, pereh. Mula Gimbong kami Jaya yen kena tak rembug karo naris putraku entuk ya tak jaluk, ora entuk ya tak jaluk. Lamun gawa tak sembadan ora kula gelap sampun. Kabeh Ono barang sugih kendel. Hondo wani. Kowe wani jaluk putramu suwe jane bokar batu. Apa wae kan. Upama iki dina Sri Bathara Kala gelap sayuta jaluk Ibabono. Jaluk tetap bisa gandine putramu. Apa sagung nang kali gak gelem. Bathara Kala gelap sayuta. Waton donya kuwi ana bakal paringi apa sing dadi penjaluk. Jaluk sandangan sing pating megar. Jaluk Mas Titis Raja Bron bakal tak paringi apa sing dadi penjaluk. Angger aja njaluk turine lintang lawan rembulan. Bathara Kala gelap sayuta. Kagilet Ana barang rungono bobokmu. heeh. Lah, lek nang mripat. Aku ora njaluk Mas Beces Raja Brana. Heeh. Tumurune lintang lawan rembulan. Kuwi ora. Utawa busana sing pating bebyar. Kuwi ora. Banjur Rene aku njaluk gandine putramu. Raga kekandilan nyawa sing kepanjingan sukma. heeh. Minangka gandine raga kekandilan nyawa sing kepanjingan sukma. Sing nganggo sarwa seta kang aran pitik putih loro cacahe. Kuwi sing kapisan. Banjur Sing kaloro beras rong beras sak bumbune. Sing katelu mori putih rong dedeg rong pengawi. Ora iso ora sore yen kagilet saguh mujuti panjenengane Sri Bathara Kala gelap sayuta. Putramu bakal tak lukarake kagilet. Bathara Kala gelap sayuta. Ngarep wis ndak kandhake waton donya ki ana bakal tak paringi apa sing dadi. Monggo donya ana sing tok jaluk mula ndang utahno aja nganti petik wiwite. Kagilet Ana barang yen mangkono panjenengan heeh. ora usah kesuwen. Sakit putramu Ya. suwe jenenge bokar pak. Mundur sak bangka tambano. Tak tamani. Nini lagi ya. Nini lagi ya. Kula kaki legi ya. Kok pinang sampun kondrom napa sampun pinangke putra kekalih Ya kaki legi ya. kabeh mau kuwi entuk gawe jane. Mula sawangen apa iki sing sandingku Ya iki. Gusti Lendondo ke mau tak goleki nanti dunomu kaya ora ketemu. Kaya Ning ngeten iki kula pun boten kewirangan Kaya kanthi mangkono. sawanci-wanci tiyang sepipun badhe kuwi. Kaya Kula lan mangkono. pinang saged ngaturaken lho perjae kok saya ganteng-ganteng. Bakal ana tamu nini. Iya, coba diserang ini. Nggih kaki. Niki rada kula cepetake Iya, kok iya. niki pun mendak-menduk nggih Iya, kaki. iya. Anjing. Kesare campur sari iki Iya iya. medal. Ini Dia mas ya mas di mana sing darane ayo bangun darane ampune dia mas ya mas Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kula mboten panteng kaki, nggih. Nggih. mula tak perbono. Monggo dipun dangu kaki. Nuwun sewu Bapak Ahli iki.
kok malah bisa dodong-dodong kados mangkaten wonten panggene kaki nggih niku badhe dipun menapakaken. Pun sewu dalam talang aturipun Bapak Toto Effendi. Setunggal silaturahim panjenengane badhe maringi bebungah wonten kaki legek lan legek amargi sampun kula wenta putra-putrinipun. Oh, minangka sedekah dumateng kaki legek dalah niku. Nggih. Menika sampun ikhlas Bapak Effendi. Sampun ikhlas. Ibu nggih sampun ikhlas. Ampun dirasani nek kula tampani nggih. Tampani Iku dadi niki legaya wong juwana kok cerewete lakaran ngoten nggih. Matur sembah nuwun. Mugi-mugi enjak pikantuk ingkang kathah anggenipun sedekah dumateng kula. Nggih. Matur sembah nuwun nggih Bapak Ibu. Nuwun sewu Bapak Effendi. Panjenengan kok badhe nyuwun dumateng putra lan putrinipun panjenengan menika badhe dipun menapakaken Bapak. Mangke dalu dipun islamaken. Oh, diberkahaken. Nggih. Monggo menawi panjenengan badhe suwun wangsul nanging kula badhe nitipaken Niki Kang Putri. Nika ingkang katung. menika kula titip janur kuning dikek ngandhapi film slaminipun gangsal dinten utawi sepasar. Nggih. Mulai sakniki Nggih mulai saniki menawi sampun sepasar gangsal dinten mangke dibuka wonten klepen napa wonten pokoke sing wonten toyan wonten jalan kok kesane boten dilupati tiyang mergo niki sengkala niki nek dilupati tiyang iki saged dinten nggih mangke nek bocah niki aku ora duwe janur kuning aku duwe sengkalane anakku jenenge Dilpati Kai kaping 3 nggih Tetap nggih Bu, niku rapal Jawa. niki sami mawon nggih kangge njangkepi syarat panjenengan ngundang putrane namine mangke terus ditambahi Rawan Jelagur monggo nggih Nggih ingkang ngagem Nduk, rumiyin. nggih Yo anakku Heni Rawan Jelagur. Komplit. Dalem Pak. Nah, putrane monggo Sedi anakku Joko Jelagur Alhamdulillah Ibu nggih Asmane lengkap disebut nggih Ibu. wasane lengkap nggih tambahi Rawan Jelagur nggih Biar anakku Heni Novitasari Rawan Jagur Dalem Bu. Anakku Sedi Bina Maulana Joko Jelagur Dalem Bu. Alhamdulillah sampun abdal selesai para kanggo tetaro. Bapak saha Ibu kula Bapak Ibu sampun ndedonga dumateng putranipun supados enggal-enggal saras nggih sik asalin karo mami sik Kene enak. sik ya. Kok ten nglungur ae. Blayu, kok terus blayu. Nggih. Dadi mai kadang karo nggih, Nduk Jelagur. Nggih, nggih nang Jelagur. Nggih. Menika damel syarat nggih. Salim kalih bapake Ibu Erwin monggo. Nggih salim nggih. Salim. Nah, Kali Ibu. Kali Ibu monggo. Monggo. Saling karo nini gaya lan kaki gaya. Muga-muga dadi bocah kang saleh. Muga-muga kang sing kula penyakit tunggal waras. Dherekaken sugeng kondur. Bapak monggo kurang badhe kondur. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Monggo Mas mawon ya Bu. Sana memuji amre tantrame sami ya Mas ya mau. Ini lagi ya. Kula kaki Sawise Bapak foto kondur iki mau siramu ditinggal apa iki? niki wau kula ditani oleh-oleh. Nek bareng kula duka kok wonten embor wonten beras kuning kembang sekaman wajib godhong apa-apa malah. Kenapa sedaya niki nggih wonten wedinipun to kaki? Kabeh mau nomor dine. Embor menika menapa Embor. wedinipun? Bapak foto iki wis suwe banget ngemborake sok kapan anggonku letakake putraku lan juwak singane putra. Dinten sak mangke niki wonten jumawa nggih pun lakon kembor-kemborake tangga teparo. Niki wonten beras kuning. Beras kuning Bapak foto wis nyeneng-nyenengake niki. Oh, Sok kapan anggonku letakake putra tak tanggapake barungane sampun kelampahan dinten sak mangke nggih kaki. Kok wonten
blas anu iki kembang staman. Kembang staman Mbak Toto emang kalau keluargane kabeh aja nganti ilang mbok siji kok siji. Lan putra-putranipun dipun paring iman ilmu kalan Gusti Kang Maha Kuwasa. Menika wonten wajib. Wajib kuwi wajibane wong tuwa. Kok mau bisa nyekolahake ora bae lan gaweake omah wajibane wong tuwa kuwi. Ngoten nggih dadi wajib niku wajibane wong tuwa. Lah niki kok ana ya palangan godhong apa-apa. Godhong alang-alang godhong apa-apa sawise diweni gawe netakake putrane kuwi mau ora duwe alangan suwiji apa-apa. Ngoten. Niki malah sampe godhong luwih barang lho ki. Mulane kuwi godhong kuwi lambange rezekine iki malah tambah luwih ombo. Dadi anggone kagungan kersa. Baru ora utang ya. Iso luwih lebih kaya sanepaning godhong luwih. Iki kan pungkasan kupat luwih lho tadi. Kupat luar kula iki Bapak. Dinaleni kenceng ora karan ndak pedine ucul. Wis. Monggo dikeluar. Ini legene kupat luar gede Bapak Fendi iki mau anggone ngruwat putrane iki mau kabeh wis keluar kok ora ono beda sawiji apa-apa ya iki dipun seseni para wali dipun seseni kaki danyang ingkang bisa mergu mriki dipun seseni dinten pitu pekenan dasar dumawa dinten Minggu Kliwon diparingi selamat saking kersaning Allah Taala. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahu akbar Allahu akbar. Bathara kala gelap sayuda. Aku njaluk pangapura rada landhat anggon kok paring marang sliramu. Mula aku njaluk pitulungan marang sliramu malah apa ya sanggup ya. Sanggup aku Ya yen pancen sanggup yen ana sing kala saka kulon. hak mama bagi lur. Yen ana sing kala saka lor. Hak mama bagi ngalor. Yen ana sing kala saka wetan. Hak bagi ngetan. Yen ana sing kala saka kidul. Hak bagi ngidul. Blat papat sing bojobo tegese ora ana beda sawiji apa ngger. Sing mbok jaluk pitik putih apa tak paringi ireng. Ora bakal tak pandang. Tak paringi abang. Ora bakal tak sawah. Tak paringi lurik. Ora bakal tak lirik. Wis dadi piketmu mbak jaluk pitik putihmu njero sak jangka tak paringi apa sing dadi penjara.